Angkringan entek lawe njajake wong 45. Ya, wis do seneng kabeh wisan. Neng mall entek atusan ewu njajake wong loro. Wis atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane ngetokke dit 100.000 engko do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih bos. sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Mula tambah sugih ya. Ya sakarepku. Ning angkringan. Wanine jajake ning angkringan ya. Srawung ya ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru srawunge oke. Bener. Nang mall malah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah. Apa? Nepitmu nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitian. Sing second tukonane taksi London. Walah. Gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet ki ngapa to?